Duryudana. Yo yo yo. Bumi Kurusetra abang branang. Katrajang mengising perang Bratayuda. Nadyan Sri Kresna alampah duta. Paring pemut mring Sri Duryudana. Parandene kukuh bakuh serakah dakah-dakah kang nunggangi jiwane Ratu Ngastina. Wasana Pandhawa Kurawa nyabrang getih Bratayuda. Akeh senopati kang gugur Raden Seta, Begawan Bisma, Sang Abimanyu, Gatotkaca, Resi Durna kapagut ing Rananggana dadi korban wengising payudan. Ucap ngancik Bratayuda dina kaping 13. Kawis tinggal Sang Dursasana joget jengklekan nyawang Sang Werkudara kaya weruh karo bedangane. Mangancur lakuning angin gugur agrane ngarga kura-kurni torek kagiri-giri korek bumi prakempita padula mangamba-amba wah ndak sawang ana tengahing payudan Tegal Kurusetra. Kae panenggak Pandhawa Werkudara. Nadyanta kowe kondhang satriya ingkang sekti mandraguna. Ning merga kowe kelangan anakmu sing ndok tresnani si Gatotkaca. Kowe ngengkleng kaya wong gendeng. Kowe bingung kaya kelangan. Apa kang dadi jati dirimu Werkudara? Sawangen iki satriya Banjar Junut Dursasana. Sing bakal nganti kowe ayo sapa sing kira-kira nglundung ndase ning Tegal Kurusetra le?
patang ketikang sayang gongkoro wah Werkudara Werkudere aja gembelo sirahmu kowe le kabar nyebar warta rata ning Bratayuda wis mateni senopati prajurit pirang-pirang ning Ripalungguhan iki kowe adu arep karo Dursasana ing dina kaping 13 iki ayo dibuktekke biyen nalika aku karo kowe isih cilik senengane gelut senengane padu ning Bratayuda iki kanggo srana mbuktekke sapa sing luwih perwira sapa sing luwih digdaya Kakang Dursasana piye aku minangka dutaning adil lan bebener ora bakal mundur ing keguntur ora bakal mendho ing bebaya aku sing bakal ngadili karo lelakonmu Kakang Dursasana. Wah. Sing prayitna lan ngati-ati kowe. Cancang jenggot gembrek-gembrek kowe.
bodoh yo. Wah. Hai. Oh. Hey. Wah. Werkudara. Memper kowe menang ana ing daratan kene. Yen pancen kowe ngaku satriya perwira le. Mburiki ana kali sing jenenge Kali Cingcing Guling. Aku kepengin ngerti sepira kridamu. Yen kowe gelem nusul aku nyemplung ning Kali Cingcing Guling. Padu gelut karo aku ning jero banyu. Aku ngakoni karo kadikdayanmu le. Ayo le. Semariku ugek sadulita melae-lae. Ndara Werkudara. Kyai Semar piye? Isih yaene sampeyan tek wis perang niku pripun? Mongko yen kula itung nadyanto kula niku manut kalian para kadang-kadang panitia. Ngitung kula niku salah. Kok iso wayangan iso min 2 juta niku nggih teng mriki niki. Iki Bratayuda. Ora ngrebug babagan Probiya kaya ngono kuwi. Lair batos jenengan. Yen aku lair batin ikhlas tenan. Ngrungkepi karo biyayi sing lenggah ana ing kene ning sing ketoke ora ikhlas malah bojoku malah nika ya kudu mangken ikhlas napa lho pun kajenge wong kabeh niku enten sing ngedum dhewe yen pancen rejekine ora kurang dalan sinten ngertos sampeyan didongake tiyang mriki awet anggene bebrayan sehat sempulur anggene dadi Werkudara Allahumma nika emak-emak niku ya melu ndelok Bratayuda nika.
Sampeyan padu kalih sinten? Wong Banjar Junut ya kuwi kakangku Dursasana. Tek kula ngerti sampeyan bledik-bledikan oyak-oyakan niku karepe pripun? Aku mau wis bisa ngalahake Kakang Dursasana. Ning dheweke banjur sumbar. Yen pancen Werkudara satriya perwira, aja gelut ning daratan. Yen wani kowe nyemplunga ning kali Cingcing Guling, ayo gelut karo aku ning jero banyu. Terus aku kok bakal jegur ning banyu arep nyemplung kali Cingcing Guling. Napa rumaos jenengan perang teng banyu niku penak? Kula tak takon, pun nate jenengan? Urung. Lah urung tau to. Perang teng banyu niku angel. Angel saestu nggih. Nadyanto jenengan kudu golek papan palerman ingkang pribadi gadah kolam piyambak teng mriku. Bareng kula mbuktekne angele mboten umum malan. Mila kula suwun yen pancen Dursasana niku satriya tenanan ken mentas kemawon. Ademe kaya ngeten malah teng banyu niku. Ken mentas. Tur kejawi saking menika kula tak nderek matur. Riyen Pandhawa lan Kurawa menika lak damel kali utawi lepen piyambak-piyambak. Yen Pandhawa gawe kali Serayu, ewadene Kurawa gawe kali Cingcing Guling. Nggih to? Iya. Yen kali Serayu nika dibangun kanthi srana tapa brata sesirih nyedhak karo purbane Gusti ingkang akarya jagat direwangi prihatin. Lajeng dipun sengkuyung dening para kawula sampeyan. Ning kosok baline yen kali Cingcing Guling niku dibangun nganggo hawa nafsu, nganggo keserakan. Pancen bangun kali Cingcing Guling niki ngginakaken duwite negara, ning direkadaya kalih pejabate sengkuni kalian Kurawane nika. Jare enteke niku 10 triliun, ning jane sing nggih bangun niku mung 2 triliun. Sing 8 triliun iki nggih bancaan kalian Sengkuni lan Kurawa nika. Tegese niki kali sing ora barokah, anggene bangun kali nyiksa rasane wong cilik. Yo. Yen sampean melu njegur kene, sampean bakal kelangan barokah. Bancut kumregut ngembat watang. Ngrabosa mungsuh tangkep aja mila ora perlu nyemplung teng mriki nggih. Yen sampeyan mengko nganti apes jurite woh sing cilaka wong pirang-pirang. Ora perlu diladeni Dursasana. Yen gelem kajenge mentas, yen ra gelem dienteni nganti medhok kemawon. Mundur. Werkudara, kowe wong jirih getih wedi mati kowe le. Ora wani tak tantang gelut ning banyu. Werkudara, bola bali anake Man Pandhu tengeng ngeng ngeng ngeng.
Kowe anake wong tengeng, ngeng, ngeng, ngeng. Ayo le yen wani nyemplung banyu le. Ayo. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo. Werkudara anake man panggudu tengeng ngeng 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 Werkudara Werkudere anake wong tengeng ngeng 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 tak wangsulane Truk ampun sampeyan satriya luhur arep ngimbangi si Dursasana. Lah nika kok yen gelem ngimbangi ampun jenengan kula mawon. Apa si Dursasana niku anake wong apik. Niku lek anake Adipati Destarata. Piyayinipun lak nun sewu Caca Netra Cala Hina. Buta to? Iya. Ampun jenengan. Senopati perang poyok-poyokan. Werkudara anake man Pandu tengeng ngeng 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 Dursasana anake wong picek. Pripun? Wah, terusno. Oke. Werkudara anake wong tengeng. Dursasana anake wong picek. Dursasana anake wong picek. Werkudara anake wong tek. Lah nika diwolak-walik ora? Wambine ra tekan titi. Anake wong tengeng, anake wong picek. Anake wong tengeng, anake wong picek. Tengeng, picek, tengeng, picek, picek, tengeng. Sesuk ora telaten. Nanti ya, Gong. Amplope tak go lho, Gong. Anake wong tengeng. Goblok dikira Werkudara aku. Ngemplung. Lah sing sawange gur kathokku sing kaya sekak iki lho, Tru. Lah iya modar kowe mak sluluk kaya ngono kowe. Senengane aneh-aneh. Lah kowe ngopo nyedak ning kali cing-cing guling? Mumpung aku mau mangan iku waregen. Weteng kuwi larane ra umum. Sik ya, Truk. Enten ana kono lek wong mara aku isin. Gilani ning Bratayuda ngising lho. Ora kene diempet kok. Lah timbangane sesuk-isuk ya rayahan karo kancane malah. Mesti rayahan karo kowe, rebutan karo kowe. Mesti yaene. Hati-hati, Gong. Hah? Ngati-hati. Iya. Gilane ling ngeden aja banter-banter. Lek ora banter ra iso dawa e. Apine ora. Wis metu borong. Wis. Lah tek ora ketok ting krampul ning ngendi no. Sarung. Masalah. Lah nyantol ning sarungmu lho. Mosok layak tek anget. Mas, layak rasa blang-blung-blang-blung. Ngantel to. Wis borong, wis. Nanti
golek watu nggih kosong. Dilani ora. Ben dirasake ngono. Ayo. Werkudara ayo rene Werkudara. Werkudara ayo le. Werkudara neng dile. Ayo le. Saya adoh lakune Sang Werkudara. Marandene Sang Dursasana datan Braita Lamunta. Saya tebih kenya jumangkah nilaraken kali cing-cing guling. Mangkoning cipta Sang Werkudara amatek aji ungkal bener blabak pengantol-antol. Hang limpe sajroning Sang Dursasana lena kaprayitnaning lair batin. Denoyak candrane nganti kaya wong setanen. Kebat kaya kilat, kesit kaya tatit. Banter lakune ngungkuli angin. Enggile Werkudara
dening Ludira Kawangwang ngegono pang sumirat aku kapok le kok glandang topongku nganti rambutku ngure muda madul kaya ngene di aku ngaku kalah aku ngaku salah aku njaluk ngapura Werkudara aku dulurmu tuwa Werkudara oh kadangipun kakang sing banget ndak tresnani Dimas Werkudara damar mancung cupeten anggenmu murka karo kakangmu Dursasana aku Ratu Ngastina Duryudana ngaku kalah Bratayuda rampung dina iki kamukten negara Ngastina lan Ngamarta tak balekke marang kowe nanging aku njaluk kakangmu Dursasana wene ana urip aku njaluk urip Werkudara aku njaluk urip Werkudara aku tobat kadangipun kakang Yayi Arya Sena pelakon iki sakutuwe dadi wewenange Siadi Dursasana kok pateni apa tak ndok wenehi pangapura mung Siadi ingkang nemtokake nanging nadyan mangkono mestine Yayi Arya Sena isih kelingan perang Bratayuda iki dadi telung perkara sepisan dadi dalan luare nadar angka 2 lunase utang dening angka 3 ilange angkara murka elinga Yayi elinga nalika Pandhawa Kurawa padha sesukan dadu biyen Pandhawa kalah banjur Dursasana njambak rikmane Mbak Yumu Drupadi Mbak Yumu diseret ana tengahé pasamuwan nalika semono Dursasana ngremehake drajating putri Mbak Yumu Drupadi disikara digawe wirang diudari sandangane satemah disorak karo wong pirang-pirang nalika lelakon kuwi Mbak Yumu Drupadi sumpah ora bakal siram jamas lan gelung rikma sadurunge kramas nganggo getihe Dursasana Yayi Bratasena kakangmu Dursasana wis tanpa daya lan wis njaluk ngapura Yodi apik-apike menungsa ku yen gelem ngapura dosaning liyan apa meneh kuwi dulurmu tuwa Werkudara nadyan wong ngapura dosaning liyan kuwi apik nanging kudu weruh marang empan papan yen Siadi jiwa brahmana pancen kudu sugih pangapura nanging Siadi dina iki netepi dharma satriya ingkang kudu njejekake adil lan bebener jumbuh kelawan pranatan lan hukum ingkang ana satriya ingkang becik jiwane kudu linambaran jiwane brahmana ya kuwi
sabar lan sugih pangapura Werkudara. Sena, yen kabeh keluputan banjur di ngapura, hukum iki ora bakal bisa jejeg. Buktine, dina iki akeh sentana lan pejabat negara sing murka serakah wani nyolong bondo negara. Nadyan bareng konangan ya dihukum nanging tetep ora ana kapoke merga hukumane kurang abot. Jajal upama para pejabat sing wani gaglak bandane rakyat dihukum mati tanpa kena dinyang, mesti ora ana sing wani nyolong bondo negara. Tanpa beda kelawan lelakon iki. Yen Werkudara menehi pangapura karo Dursasana mesti angkara murka bakal saya nderbala lan ngombro-mbro. Merga hukume ora jejeg lan sing kajibah nindakake hukum atine ora tetek tanwurunga wong cilik sing tetep dadi korban. Sena, ripalungguhan iki maragake ora ariken nalarmu glejahan pikirmu. Mangsa borong jeneng sira mangka dadi senopati ingkang wenang nemtokake sakutuwe tumrap lelakone Dursasana. Kocap kacarita Sang Bima wis datan mangkro tinggal nggih netepi jiwa satriya. Mripate mencorong kaya singa barong murup makantar-kantar praupane. Greng gawe giris ambekos nganti kaya naga nemburu pas. Kang mangkono gigrek Narendra kekalih Sri Duryudana mewah. Sang Punta Dewa mirih saking madyaning palagan. Werkudara elingodi. Aja Di, aku njaluk ngapura Di. Werkudara elingoti. Loh. Oh. Ayo. Aja. Werkudara. Waduh. Apa
Aku darah aku ngapane. Kowe ngopo kowe? Ngopo kowe le? Iki aku le. Le. Ah. Mati aku. Mati aku tenan. Mati tenan aku le. Go. Bu. Ah. Piye to le? Mati tenan aku le. Sang Werkudara kaya ora sak baene pinoteng-poteng anggane Sang Dursasana yen patha astanira kekalih saha sukunira kekalih pungkasane den pedhot janggane Sang Dursasana nganti mendelik mripate sur wujuding ludira mancur parandene den kokop den ombe dening Sang Werkudara. Kakang wong gagah Werkudara karepmu ki piye wis sawetara suwe anggenku gatekke anggenmu peperangan kelawan Dursasana aku Drupadi wis siaga yen Dursasana wis mati aku bakal adus kramas nganggo getihe Dursasana banjur ngelung sing dadi rikmaku ning nyatane aku ora tok ngengehi getih kabeh ndok kokop dhewe Werkudara. Sing gedhe pangapuramu Mbakyuku Drupadi. Babar pisan aku ora kelingan lamun to kowe duwe nadar kepengin adus nganggo getihe Dursasana. Mula kanggo ngawekani lan lunasi apa kang dadi punagimu. Getihe Dursasana isih ana sing nemplek ana ing janggutku lan jenggotku iki. Getih sing neng jenggot iki tak persih tak nggih ngramasi kowe Mbakyuku Drupadi.
wanci dalu anane mung sambat lan tangis lelayu. Udan deres bledhek sesandran kilat kaya andilat bumi Kurusetra mangkono dadi jeblok lelejokan gembel ngegilani labet toya Jawa ingkang mili campur kaliyan ludira hanggondo sengak lan banger bacin bating blingkrah kreta bubrah lan batange gajah pating glimpang bangke kuda lan menungsa tanpa itungan tumpang tindih tumpuk matumpa tumpa korban Bratayuda ingkang mangkono dadya sintru ingkang mapan wonten ing pasanggrahan Bulupitu. Sanadyan swasana kebak panandhang parandene tan kuwawa nyuremke soroting paningal kang pindha sardula mulat memangsan hanenggih Sri Ngastina tetungguling para Kurawa Prabu Duryudana atebah Jaja tampel wentis kala-kala anggebrak dampar sarwi ambekos nganti kaya ula nembur pas. Sanadyan ingkang Rama mara sepuh ing Mandaraka Prabu Salyapati miwah Narpati ngawangga Sang Basukarna wus mangarsa datang kantun Rekyana Patih Harya Sengkuni parandene tan bangkit ambirat ingkang lagya nandhang Sungkawa. Kumalyang lotoking katyuping angin aduh aduh paran ning kang pura kipun Hyang Suksma adiluwih muga paring pepayung pring panjenengan ingsun satemah mbabar pepadang aning jagat sawigung. Nuwun sewu nggir, anak Prabu Duryudana. Sampun sawetawis dangu kula lan para sentana sowan wonten ing pasanggrahan Bulupitu mriki. Sedaya sami angantu-antu lan anganti-anti dumateng sabda tama paduka. Nuwun sewu nggih. Nalika Prabu Kresna alampah duta, paduka sampun anetepaken bilih Bratayuda dadi
Bratayuda dadi ngantos sakmangke Bratayuda sampun lumampah 13 dinten. Sedaya para nayaka lan senopati nyadong dawuh sinten malih ingkang kedah nyarirani jumeneng dados senopati wonten ing Tegal Kurusetra nggih. Hanjrah ingkang puspita kasliring samiron ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya jare pangeran niku sipate adil. Jare Gusti niku welas asih boten pilih kasih. Ning nyatane ban cindhe ban siladan. Buktine ing Bratayuda Pandhawa digawe menang, Kurawa digawe kasor. Menika tandha bukti lamun ta pangeran menika boten adil. Lho. Ger. Nuwun sewu. Dasaripun menapa dene Paduka paring dawuh ingkang kados mekaten anak Prabu Duryudana Rama Mandaraka. Monggo sakmangke kula aturi menggalih sedaya senopati pepethingan Ngastina sami gugur wonten madyaning Tegal Kurusetra. Kanjeng Eyang Bisma menika Brahmana digdaya mumpuni olah kridaning payudan. Buntas ing tata rakiting paperangan malah panjenenganipun boten saged seda menawi boten saking pikajengipun piyambak karana kagungan kadigdayan swacanda marana. Ning nyatanipun kados pundi? Kalahe mung karo senopati wadon nenggipun Wara Srikandhi. Ing atase Brahmana pepethingan, Brahmana ampuh, kalahe mung karo wong wadon. Lho. Menika sampun jamak limprah. Kula kemawon wong lanang tur ratu wonten ing Mandaraka. Niku kalih sinten kemawon gampang menang, yen karo wong wedok malah gampang kalah kula niku. Kula teng pundi-pundi kapan to nggawa dhuwit no kapan mboten nate kula niku.
Niku pancen kodrating Gusti. Panggiriyen. Panggiriyen. Sakmangke monggo kula aturi menggalih Bapa Durna niku gurune para Pandhawa Kurawa. Mumpuning kerakit gelar baris prigel olah jemparing. Ning nyatanipun pejah dening Trusna Jumena. Mustakanipun Bapa Durna nggo bal-balan. Lan nembe kemawon adi kula pun Dursasana dados pengewan-ewan merga kawengisanipun Werkudara. Monggo kula aturi menggalih sampun cetha bilih pangeran menika boten adil. Anak Prabu Duryudana nuwun sewu. Menggahing petang kula nadyanto mawi dasar lan paugeran menapa kemawon pangeran menika tetep maha adil, maha asih lan boten pilih kasih. Nggih. Semanten kathahipun kanikmatan saking Gusti parandene paduka taksih boten trima. Kejawi saking menika bab senopati ingkang gugur wonten madyaning palagan Kurusetra menika sampun pinesti dening kodrat guguripun para prajurit senopati pepetingan menika minangka tandha bukti bilih kekiyatanipun menungsa tangeh sembada nyundul purbane kang kawasa. Bratayuda lumadi menika awit saking kersa paduka anggar anak Prabu Duryudana karana paduka ingkang netepaken Bratayuda. Mongko ukumi wong perang niku yen ora menang ya kalah, lupute urip ya mati. Mila paduka sampun ngresula lan ngluputake kana-kana. Gandeng ibarate wong nyabrang kali sampun kebes, monggo sakniki Bratayuda dibacutke napa mundur. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Yahutama mangkono Srina Arendra wuwus nyolon hanggrapa dinten menika Duryudana boten butuh sesorah. Kula boten butuh wejangan, kula boten edan kalian piwulang. Ingkang kula betahaken menika senopati ingkang sedya bekti lahir batin kalian Duryudana. Nalika kula wani ndepani negara Ngastina lan Ngamarta sarta netepaken Bratayuda dadi awit kuping kula dipun kileni dening piyayi ingkang ngumbar janji sagah remuk dadi sawur putung dadi balang sampun ngantos rontok siraping keprabon kula. Ning nyatanipun ucape mung ngaya-wara. Bareng Bratayuda dadi malah mringkus jirih getih wedi mati. Kondange dadi senopati, kondange anak dewa. Ning jiwane ringkih mulur mungker kaya cacing rambet jaji. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur katangi liyan nyayah tunggil ibu suwita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya golagul manggolong-golonganing perang Bratayuda
inadekan Senopati. Oh, aduh, Yayi Prabu Duryudana. Paduka jimat sesembahan kula ing Marcapada pratenggelahan. Nyuwun pangapunten kepeksa kula bedol saking sasana matur tanpa piniji. Nuwun sewu. Sak bodho-bodhonipun Ratu Ngawangga menika kula tasih saged anggagapi dhateng pundi playuning tembung lan pangandika paduka. Yektosipun sampun sawetawis dangu kula nengga dawuh saking paduka benjang menapa kula dipun keparengaken labuh labet dumateng negari Ngastina ngetingalaken ing reh kaprawiran kula mbrasta dumateng para Pandhawa. Yayi gandeng kula sampun ngurmaosi gesang kula menika sahandhap padha paduka. Tanpa sih katresnan lan pangayoman paduka karna menika namung derajat anak kusir wong sudra sampali mbuh kanane wong saudon saurupan mboten saged mangan menawi mboten nyangga bathok turut masar. Ning inggih awit saking katresnan paduka sakmangke paduka rengkuh kula maka dados senopati ing negari Ngastina lan sampun satrepipun kula ngetingalaken jiwa kaprawiran ngurbanaken dumateng jiwa raga kula kangge ngreksa dumateng kawibawan paduka. Pramila kula nyuwun tambahing berkah pangestu Yayi. Dinten kaping 14 benjang pletheking srengenge saking jagat wetan dados ungup-ungup wiwara pepadang. Kalilan kula badhe madeg senopati kula ingkang sagah ngrentengi sirahipun para Pandhawa. Adalah mampah wanci pangklong kepapak obor sewu padang tetrawangan raos sing manah kula sak sampunipun kula mirengaken prasetya paduka Kakang Narpati Ngawangga. Pramila saking menika mugi sineksen jagat saisinipun Bratayuda dinten kaping 14 Kakang Narpati Ngawangga Basukarna kula tetepaken dados senopati Ngastina. Joko Pitana ngaturaken panuwun kang tanpa upami dene paduka paring kapitayan lan kanugrahan agung dumateng ingkang raka ing Ngawangga mboten langkung sendika ngestakaken dawuh dinten kaping 14 kula ing badhe madeg dados senopati Ngastina lan kula nyuwun supados benjang menika timbang bobotipun kula badhe nitih rata Kyai Jatisura lan kula nyuwun kanthi sanget benjang ingkang ngusiri kreta Jatisura mboten wonten sanes kejawi namung paduka Rama Prabu Mandaraka. Piye? Yatrisang kapirang nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana Basukarna wis marambah makaping-kaping saben kowe ngucap saben kowe guneman mesti natoni atine sapa-sapa. Kowe kepengin madeg senopati sing dadi kusire maratuwamu Salyapati iki, yo.
Sadurunge aku saguh dadi kusir ayo metu njaba kowe petung karo aku le. Sing langit tata tatong leretin sanging alis Mboten langkung ingkang putra mantu ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawan tuwan tuwa kunjuk Rama Mandaraka. Sik. Pedahe apa kowe nyembah karo wong gerang yen batinmu ngetungi kepelan? Wiwit nalika Ratu Ndarawati teka ana ing pendhapa Ngastina biyen para sepuh kabeh padha ngelikake supaya Duryudana ngambah dalan rahayu netepi tembung Bawalaksana balekake kamukten negara Ngamarta lan Ngastina marang para Pandhawa kabeh padha juweh nreweteh ucape nuturi karo Ratu Ngastina ning parandene kowe sing ngobong karo swasana kowe sing nglincipi cara ngapapak malah kepara kowe ngremehake marang derajate wong gerang. Kowe nyepelekake karo Rama Penemban Bisma, kowe nyepelekake karo Guru Durna, kowe nyepelekake karo wong tuwa. Bareng tak glejah, bareng tak nalar, bareng tak pikir Salya iki duwe anak wadon 3, sing 2 nemu bejo ning sing 1 nemu apes. Yen anak wadon Erawati diwengku karo Ratu Mandura si Baladewa, nadyanta kae ratu sing manggan mara tangan, sing ceklekan aten, sing dheweke gampang nesu, ning yen karo wong tuwa ki ngaji aji, karo wong tuwa ki ngurmati. Kuwi Baladewa. Banjur anakku si Banowati diwengku karo Ratu Ngastina Duryudana, nadyanta kae ratu sing bongol, ratu sing ngumbar maksiat, ning yen karo wong tuwa banget anggene ngaji aji, pendak sasi mesti ngirimi apa-apa, pendak bodho mesti nggawani beras lan liya-liyane. Kuwi Duryudana. Ning balik anakku wadon Surtikanti dirabi karo ratu cilik wae Ratu Mejenun. Suarane prasasan kaya kakean gluduk ning kurang udan, kegedhen sirah ning kecilikan kethu. Sapa kuwi? Ya kowe kuwi Basukarna. Tak kira wiwit lakon kuwi kowe banjur cengkelak lunga saka pendhapa, banjur kowe tobat lan gelem nandukake tata krama kang prayoga ning nyatane watakmu tetep kaya mbiyen. Bener pangandikane para pinter yen jenenge watuk kuwi gampang tamban-tambanane, yen watak ki ora iso ilang yen ora bareng karo sing nyandang pisan. Lepat kula menapa Kanjeng Rama? Apa memper? Kowe sesuk saguh dadi senopati nitih kreta Jatisura, banjur aku iki mara tuamu, aku sing menehi wanita sing gawe bombonge rasa maremi batinmu. Ing ngatasi mara tuwa kok dadeke sopir iki karepmu piye to? Apa memper? Upama aku dadi wujude kusir dadi sopir kaya ngene, mrene apa? Aku iki karo dalan rapal aku iki ngendi-endi. Aku tau sak desa tak ubengi ping 7 iki tau iki.
Dasarmu piye? Ing atase mantu nek merintah gerangane maratuwane dadi kusir jane pikiramu nang endi? Kanjeng Rama Mara sepuh jimat sesembahan kula. Kula nyuwun wekdal sekedhap kemawon tak matur dasar kula menapa kok kula milih paduka mangka dados kusir. Lan nuwun sewu sak gluguting kolang-kaling. Mboten wonten ceceking batos kula badhe ngremehaken dumateng derajat paduka, malah kepara kula badhe caos pakurmatan mulyakaken dumateng paduka. Dasare piye? Kula saged nggambaraken menawi benjing kula magut dados senopati tartamtu badhe tetandhingan kalian panengahing Pandhawa Yayi Janaka. Lan kula saged anggerba menawi Yayi Janaka dados senopati tartamtu badhe nitih wujudipun kreta Kyai Jaladara mangka ingkang dados kusir mboten wonten sanes kejawi namung Ratu Ndarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko lumahing jagat kureping langit mboten wonten piyayi, mboten wonten priyagung ingkang timbang bobotipun kaliyan Ratu Ndrawati menika kejawi namung paduka Kanjeng Rama Mandaraka. Nuwun sewu. Kula menika kepengin caos pakurmatan munjung dumateng paduka supados timbang bobotipun kaliyan Ratu Ndrawati. Kejawi saking menika Rama, kula ndodho, kula ngrumaosi. Wiwit kula dados mantu paduka mboten nate mulyakaken dumateng paduka malah kepara gegasah dumateng penggalih paduka. Pramila kula nyuwun paduka mangestoni dados kusir tumraping karna ing madeg dados senopati menika upamiya nuwun sewu upamiya Ratu Ngawangga mangke ketiban pusakanipun Yayi Arjuna kok ngantos pocok jangga kula glundung sirah kula. Kula kepengin mati dipun pangku kaliyan maratuwa kula. Karna aku Yastatu tinambuh tiniling angles kalangling leng-leng kalunglun lolo wah ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara kleru kang dadi pandhakku luput ingkang dadi panggerbaku karna jebul kowe duwe gegayuhan ingkang luhur kaya mengkono. Anggenmu mundi-mundi, anggenmu ngaji-aji karo maratuwa. Kowe upamane cilik lara gedhe mati pengin dipangku karo Salyapati ya ndak turuti. Aku saguh dadi kusirmu ning ana syarate. Anak ngendi wae pintera kaya apa, sektiya kaya apa, apika kaya apa. Tangeh lamun besok yen mati entuk swarga lamun to durung ngaup pepadane mboke golek ana ibumu golek ana mbokmu kowe njaluk pangestu lan pengasih saka mbokmu Kunti Talibrata kae men kowe dadi satriya bisa dadi kaca brenggala tumrape para priya ing sak jagat raya karna
Allah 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 Maha Agung. Allah Allah